suwuh Radada Pitana. Suwuh iku werdene sirna arep nenggih swasana tentrem. Tata Hangesti Pitana iku luhur. Temah sirna kang memala mahanani jagat tentrem. Lamun kita tansah hangesti ming luhuring budaya. Ari lumadi dopeng temanten sekalian. Mangkono kinanti Srastaka Jawi ingkang wis kepareng sinungkulan pangolah krida. Kawula labut praja ing sedya hangungak jagating budaya. Anenuntun luhuring susila kuwawahan arbuka nenggih gumelare kagunan Jawa. Lumadi dop temanten sekalian nenggih anak bagus Timur Apri Yoga. Putra jaluk paripun Bapak Adip Ibu Murtiana Dewi Lestari. Ing Wisma Bali pidalem kemzungan. Mongko hari kalengan saha mengko Anodahayu ing tanggi dusun ing pidalem Jonggon. Nenggih anak ayu Deni Sri Mulyani. Putra putri kinasih keparingipun Bapak Ibu Pambudi. Kinanti hari kala tinamtu nenggih ing Respati Palguna ngancik ing Surya 23 Oktober warsa 2000 selaku dhuwur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swastiastu Namo Buddhaya. Nuwun kunjuk wonten ngarsanipun sagung para pepundhen. Sesepuh Pinesepuh Haji Sepuh saha kasepuhan kang wis kepareng pana ing pamawas. Tuhulep ing pituturkan luhung tansah kiblat sami panembah ingkang pantes pinundi mring sagonge pakurmatan. Wonten pangarsanipun sagung para alim ulama mligi utami kunjuk keparingipun Rama Kyai Ibu Nyai Kadang Santriwan Santri Rati lan dinten dalu tansah sumandhing kitab suci Wahyune Ilahi ingkang sanyata kinarep panuntune kiblating panembah ingkang sanget luhur budi. Langkung-langkung kunjuk keparingipun sagung prayagung darah nata pangembating praja satriyanipun negari. Utami kunjuk keparingipun Bapak Kepala Desa Jangkep Kadang Perangkat ingkang dahat kalebeteni sumrambah among tamu sinedah kakung putri kang dahat kalingga murdani akrambi. Mriki utami kunjuk baripun Bapak Adip Sarimbit Ibu Dewi Lestari ingkang sangat kalotresnani nuwun. Kanthi pepayung budi rahayu saha ngaturaken sayu ngaksama. Awit kepareng kula kumawali ngadeg satemah nigas wacana nyuwun gempil kamaradikan handika sami. Ingkang katemben sami imbal sabda kaliyan kadang mitra mundi dawuh. Jejiban gati kasangkulaken dumateng jiwangga minangka pandeng daliwara. Lekasing sedya hamratitisaken doping teman sekalian purwa madewasana kalus ing rubeda rahayu kang minengku ing suhunipun. Mongko kula lanjenganika sami minangka trah ing bangsa Nuswantara ingkang wis keparengan jiwa ing budaya Pancasila sawetawis lumebet ing swasana kang kebak bagya mulya tansah manungku puja mangesti puji kunjuk wonten asa dalem Allah taala kaditik samudayane nugraha ngantos hari kalenggahan wis kapatadhakaken kula lanjenganika sami mila peparingan pangeran kali nangkung wajib kita ngaturaken kanthi puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam tansah kunjuk katur wonten asa dalem baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam saestu mugi syafaatipun tansah nyongsongi kula lanjenganika sami wiwit donya ngantos ing akhir zaman mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Kinanti kintaka ratapaning adicara sepisan hanyareng sawanipun Sang Hyang Rara Ayu Deni Sri Mulyani tengah ing sasonati minangka prameswari sahari sinusul sawanipun Siang Panten kakung keparengan sahanukane dareman ing panggih Anut Satata wondene kepareng medal samangke sasana klebet kambang Sang Pangeran Busana ingkang tedhak wisma saking pidalem plasa Kedhiren mestuti harjane lampah rahayune sedya kunjuk keparingipun Ibu Pangedi Busana Sanggar Rias Ayu ing tedhak saking pidalem plasa Wetan Kedhiren rahayu ing samudayanipun semangga.
Nuwun sewu cecala tinampi saking keparipun dawuh nyanipun pepunden kawula Sanggarya sayu bilih keparengipun Bapak Ibu pambudi sekalian rikalenggan saderengipun hampurwane lekasing karti kepareng badhe hamedhar sabda amasrahaken ingkang putra putri kinasih nenggih anak Ayu Deni Sri Mulyani kunjuk keparengipun Rama Ibu Adip sekeluarga pangapunten karepan kepak Epagambaya saking keparengipun nyanipun Bapak pambudi sekalian garwa nggih kepareng hamedhar sabda tan kepareng saged nyaryani pribadi bila kunjuk paripun pepunden kaliyan Bapak Yadi ingkang dinuta minangka talang baca cundhakan ing katur kula wangsa agung Bapak Ibu pambudi mila kepareng kunjuk nyanipun Mbah Yadi kasuwun sawetawis kadherekaken jengkar saking sasana palenggahan semangga semanten ugi saking keraparangipun yanipun Bapak Ibu Adip Gotrah ing pidalem kemjungan sasat ari kalengan yanipun sekalian kadya kajugrukan Wukir Selari kabelebek ing Samudra Madu temah nggih wangsul saking pangandikanipun Mbah Yadi tan kepareng saged nyarirani pribadi kunjuk yanipun Bapak Adi Chandra Wisnu ingkang dinuta minangka talang basa estu wedhar sabda kunjuk yanipun ingkang sinangkulan jejiban karya nuwun monggo Mbah Yadi yanipun Bapak Adi kadherekaken sawetawis monggo inggih mangke menjadipun Pak Chandra nderekaken menjadipun Bapak Ibu Adip sekalian Buddha putri keparingipun Mbah Yadi kepareng pun hemban panjenenganipun Bapak Ibu pambudi ngaten mangkono satata aben lajeng ing sasana lung panampi mila kepareng langkung rubuhun kunjuk keparengipun Rama Ibu pambudi kasarira pepunden kalebyanipun Bapak Yadi estu wedhar sabda pangandika nuwun kadherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala muridin wadin wa salatu wassalamu ala asrofil amja'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wala haula wala quwata illa billahi ali adim amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang sampun pana ing pawawas lebda ing pitutur luhur ingkang tansah kawula pundi-pundi saha kinabekten lan dumateng para alim ulama kiai santri siang ratri ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyunillahi ingkang kawula hormati dumateng para priyagung pangemban pangembating praja satriyane negari minangka pandam-pandaming kawula dasih ingkang hampek berbudi bawareksana suprabah dumateng para rawuh kakung sumaputri ingkang kalingga murdani akrami boten kesupen dumateng Bapak Adip sekalian Ibu ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan lan dumateng para kadang muda werda ingkang sinudarsana kanthi pepayung budi rahayu saha ngunjukaken raos puji syukur dumateng ngarsatipun Gusti ingkang Maha Agung dene wekdal siang punika kula lan panjenengan sami tasih saged makempal wonten dalem Bapak Adip kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Selawat wassalam kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ingkang tansah kita antu-antu sapatipun mulai saking donya ngantos benjang wonten dinten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Amit pasang kaliman tabik mugi tinebuna ing iladuni mangturak sari dene kula cumantaka marak mangarsa gempil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan inggih hawratipun namestuti jejiban luhur kawula piniji minangka duta saraya sulih sarira saking ngersanipun Bapa Pambudi sekalian Ibu lan dumateng Bapak ingkang jumeneng ngembani wus minangka duta saraya saking utawi sulih sarira saking Bapak Adib ingkang kawula hormati wondene menggah wigatose sowan kula wonten ngarsa panjenengan sami ingkang sepisan ngaturaken ageng kalepatan dene Bapak Pambudi sekalian Ibu boten kuawi matur piyambak amasrahaken putranipun kapeksa namung saged ngaturaken salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katur dumateng ngarsanipun Bapak Adib sekalian Ibu ingkang lumantar kawula. Wondene ingkang salajengipun ing wekdal siang menika Bapak Pambudi boten kuawi matur nggih kawula ingkang piniji minangka talanging basa kinen amrasahaken Sekar Cempaka Mulya anggih menika calon temanten putri ingkang sesilih Dyah Ayu Deni Sri Mulyani putra saking Bapak Pambudi sekalian Ibu ingkang pidalem saking Dukuh Jonggol Desa Gendungan Kecamatan Randu Blatung pramila kula pasrahaken dumateng ngarsanipun Bapak Adib sekalian Ibu kanthi syukur naning penggalih mugi katampi kanthi bingahipun manah. Wondene saklajengipun Bapak Pambudi sekalian Ibu sak pengembyongipun mbok bilih anggenipun sowan wonten dalemipun Bapak Adib boten ngasta menapa-menapa entenipun namung ngasta wujudipun kados bajan pasar ingkang kados mekaten kawula boten saged nyebataken setunggal mbaka setunggal jer menika namung kangge taline kastresnan anggenipun bebesanan utawi kekadangan mugi-mugi ngantos sak lami-laminipun ingkang salajengipun bilih calon temanten putri Dyah Ayu Deni Sri Mulyani kula pasrahaken mbok bilih wonten mriki kabimbing kados putranipun piyambak boten dipun wilah-wilah menika putra mantu menika putranipun piyambak monggo kersa anggenipun bimbing Pak Adib kalau wonten mriki mbok bilih wonten Jonggol tanggal jawabipun Bapak Pambudi nggih direngkuh kados putranipun piyambak boten diwilah-wilah menika putra mantu lan putrane piyambak boten. Ing saklajengipun mbok bilih sampun ndungkap titi wanci tumapake gati pinanggih Sri temanten kekalih kula semanggaaken monggo kantun juru rias anggenipun pratikelaken sing penting anut adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten tlatah mriki. Dene jam kabulipun kala wau enjing sekitar jam 7 wonten dalem mriki kanthi pikantuk donga pangestu panjenengan sami ijabipun temanten kekalih kanthi manggih rahayu mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Wondene mangke sak paripurnane pawian menika Bapak Pambudi sekalian Ibu sak pengembyongipun badhe nyuwun pamit mugi-mugi medal saking dalemipun Bapak Adib sekalian Ibu tansah manggih rahayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa ngantos dalemipun piyambak-piyambak. Kula ambali malih mbok bilih Bapak Budi sekalian Ibu sak pengembyongipun anggenipun sowan kirang damel rena penggal panjenengan sami menggahipun tata cara unggah-ungguh tata wencana sobosita ingkang kirang damerna penggalih panjenengan sami
kula ingkang nyuwunaken agunging pangapunten ing sakathah-kathahipun lan kula pribadi minangka talanging atur utawi talanging basa mbok bilih anggen kawula matur boten trep lan kirangipun tata krama lan tata basa ingkang kirang damel penggalipun sami dalanan kula nggih manungsa limrah boten lepat saking kilap lan salah pramila kula nggih nyuwun lumutur isih pangapunten ing sakathah-kathahipun. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terang terpoco sabda pangandika Sang Duta Saraya kepareng ing mangke harsa tinampi kunjuk daripun bewadib saripit ibu lumantar pepundhen kawula kang dinuta minangka talang basa estu bebadi wedhara sabda pangandika nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Karahayon kasugengan miwah kabagas warasan awit saking sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih mugi tansah lumuntur kajiwa kasarira panjenengan dalah kula waradin sagung dumadi sanggiyaning para sepuh pini sepuh aji sepuh dalah para pepundhen ingkang satu lepto ing reh darmaning pitutur pono ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka kiblating panuntun manembah mring ngarsaning Gusti ingkang dahat pinundi-pundi. Para satriyaning nagari pangemban-pangembating praja ingkang tansah mastuti mring bebayaning kautaman ingkang pantes minangka pandam pandomping para kawula dasih. Sumrambah para rawuh kakung miwah putri ingkang sinuba sagung ing pakurmatan langkung-langkung katur dumateng Bapa Pambudi dalah Ibu Parsih minggahipun dumateng Bapa Yadi minangka duta saraya sulih salira ingkang minulya. Nyuwun pangapunten kepareng ing ngriki kula kumawani ngadeg jejer wonten ing ngarsa panjenengan. Inggih karana ing titi wanci enjang menika kula piniji ingkang hamenggo gati nun inggih Bapa Gofailul Khawatib dalah Ibu Murtyana Dwi Lestari kinen hanampi sarta hananggapi pangandika pasrah saking panjenengan. Hananging saderengipun kula matur datan katalumpen monggo sareng-sareng ngunjukaken raos syukur puja pujiastuti wonten ngarsa dalam Gusti ingkang akarya jagat. Ingkang sampun kepareng hambabar kanugrahan satemah panjenengan dalah kula saged pinanggih kanthi rahayu wilujeng datan kekirangan samudayanipun. Shalawat salam mugi tansah lumintir dumateng titah linangkung ingkang dados papanutanipun umat Islam sejagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan lan kula antu-antu syafaatipun ing yaumil akhir. Para rawuh, para lenggah ingkang winungka ing bagya lan mulya. Madyaning pawiwahan raharja ing titi wanci enjang menika Bapa Adib sak keluarga ngaturaken sugeng rawuh sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan. Suka bingaing manah ngantos boten saged rinumpaka ing ukara menggah karawuhan panjenengan sami. Mugi rawuh panjenengan saged hanambahi donga pangestu anggenipun Bapa Adib sekalian garwa netepi darmaning sepuh miwaha putra mahargya siwi mugi katetepna winengkuing suka basuki. Ing salajengipun mugi sakecakna pinarak ing palenggan kanthi mardu mardikaning manah ngiras mantes hanyekseni tumapaing adicara ingkang ngarsa katiti laksana ngantos paripurnaning gati. Kunjuk dumateng Bapa Yadi ingkang satuhu kula bekteni menggah murwakani anggen kula hanampi pangandika pasrah saking panjenengan. Sepisan
salam taklim kairing donga pamuji kanthi wasilah salam saking bapa pambudi dalah Ibu Warsi. Ing ngriki kula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalihipun anggen panjenengan hamasrahaken calon pengantin putri sesilih Diah Ayu Deni Sri Mulyani kula tampi kanthi suka renenanging penggalih saha saestu badhe katampi kados dene putra kiyambak. Kula dalah Bapak Adip sekalian garwa sendika ing dawuh badhe tansah ngawat-awati tuwin paring piwucal dumateng kang putra ing pangangkah sageta jejeg sentosa anggenipun madeg bebrayan atut runtut donya tumeka delahan. Nunugi pamundutanipun Bapak Adip sekalian garwa bilih kapinujon putra penganten wonten pidalem panjenengan wonten ing Jonggol. Sumangga anggenipun paring panyaruwe tuwin panuntun. Awit adik kula yoga menika prasasat tasih kotong seserapanipun ing reh bebrayan. Kanthi matsinamatan antawisipun keluarga kekalih, mugi para putra sageda kasembadan minangkani kekudaganipun tiyang sepuh. Janggeping ketiga sedaya peparing syarat sarana tandha asih saking panjenengan sak pangombyong kula tampi kanthi gumbiraning manah. Sedaya kala wau saged dados pangenteng-enteng, saged dados hangraketaken anggenipun bebesanan, hangraketaken anggenipun kekadangan saha silaturahim antawisipun keluarga ing gembyungan ngriki kaliyan keluarga wonten ing Jonggol. Bapa Yadi ingkang sinudarsana bilih adicara ndungkap paripurna panjenengan sak pangombyong badhe nyuwun pamit kundur. Kula namung saged nyuwun mring ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi sajengkar panjenengan saking sasana pawiwahan ngantos dumugi bale wismanipun sowang-sowang tansah widodo manggih yuwana nir ing sambikala. Pepuntoning atur menawi wonten kuciwaning bojo krama ingkang boten saged hanuju prana bilih wonten anuh ingkang kirang wanuh, lungguh ingkang kirang mungguh, saha suguh ingkang kirang lawuh. Anggenipun Bapak Adip sak keluarga nampi rawuh panjenengan sami, mugi lumeberna sih samudra pangaksami. Mengkaten menggah pangandika saking Bapak Adip lumantar kula kathah kirang lepatipun nyuwun pangapunten. Kula minangka sulih salira talanging basa ndodho kathah kedaling lati ingkang boten mernani wonten ing penggalih panjenengan sami. Awit saking ngandhaping pawiyatan saha kiranging seserepan kula namung nyadong lumebering samudra pangaksama. Ing wusana nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sewu parang Jawa Tasno nggih. Salaman kali besan Bapak. Sagung pelenggah ingkang satuhu kinabekten satata nggih hangkaraken dosa nggih. Mbah Yadi nuwun sewu niki borampen kagem simbolis pun pasrahaken kadang besan Sutresna ngaten. Mangke trepindha curiga manjing parangka manjing curiga sarimbit paringipun Bapak Adip sekalian Ibu, Bapak Pambudi sekalian Ibu kepareng harsa hanganti hananuntun tumantuk pinanganten sarimbit ing margane kautamen. Sabaripun penulung panampi hanganti uberamben jencang keping abdunika mangke paripun pepunden kang dinuda minangka talang basa wis kepareng pasrah saha nampi uberamben. Matur suwun sanget njalipun Jawa Tasno Mbah Yadi nggih ngaten. Nggih matur suwun sanget. Nggih mangke kepareng wangsul wonten ing sasana papan panggenan mila kepareng estu ngaturaken kepanjenenganipun sabaripun panampi tumuli temanten arsa hanuhudi darmane panggih anut satataning adat widiwidana ingkang limrah lumadi ing wisma bali pidalem gembyungan. Saking pelenggah ingkang satuhu winantu ingkang rahayon mangkono kepareng pus wahya winanci dumugi rikalane temanten anuhuni darmane panggih anut satataning adat widiwidana kang limrah lumadi ing wisma bali pidalem gembyungan
Mugi manggih rahayu purwa madya ing wasana tedhak ing sasana pahewahan mangkono guyub rukunipun Bapak Ibu Adip Plaba dene piyambakipun Bapak Ibu Pamuti arsa kahamban kang putra sekalian tedhak ing sasana panggih endahing budaya hanambahi kuncarane nusa lawan bangsa tedhak ing pahewahan pisang sanggan lumarap mangaresi dadya tandha panggih temantenyo rina kejang dilambange kepak pitutur luhur gegadangan rahayu yakti anampi kang sesanggemanira saking Yang Maha Agung lawe wenang cadya tandha maminta sing Gusti kang Maha Suci Gusti kang Maha mulya mangkono tideming swasana hanyarangi praptana sang pinang bagus kang kahamban Rama Ibu Adi tedhak ing sana paregolan yektine mangkono arsa ndungkap wis dumbuki wahya winansi tumuli temanten rasa ngadani tedhak ing adicara panggihan satatane adat widana ingkang limrah-limradi adat nedahaken tata cara widi pengarep widana paweweh endahing budaya hanambahi kuncarane nusa lan basa kang tinanem ing Ibu Pertiwi saking welenggah ingkang kita bekten magya kepareng nderek jurung donga pangestu mugi lekas sing pirangaken sarimpit nggih kepareng arsa cucul nggih kepareng badiyen nedhe mangke badhe lelumban madane Brayan Agung tansah manggih rahayu purwa madya ing wasana tedhak nyosang pinanganten sekalian tumuli kabiyada ulipun cantuka kakatemben lelumban ing madyane tirta wening nuwun monggo wis dumugi wahyane mangsa kala dumawah ing kodrat mangkono tedhaknya ing sana wisma bali pidalem gembyuhan nenggih wonten ing wisma bali keparingipun pepundhen kala Bapak Adip Ibu Dewi Lestari ana titah Gusti kang wis kasipatan jalu lan pawesti sumedya bangkit manunggalke karsa kang hangance ing alame bebraya mundi dawuh yekti hanuhane darmaning panggih apa werdi jarunane panggih ngemu wedi pangudi gambu ing penggalih sanyatane wis kepareng tedhak ing sasana paregolan dambyak pangombyong sang pinang bagus mangkono penderek pepundhen wajib kang ngrasuk busana kang manca manuk lan montok kadulu kadyara ping jala nindi lumaku kanthi kebak ing rasa pangatihan
Sigra kepareng hanya ketiugane kang tinamtu. Sak wedal mangke wis kepareng kamban kang Rama Ibu Kinasih. Nenggih keparingipun Bapak Adip sekalian Ibu Dwi Lestari. Saya dangu, saya cetha, saya ketemah angalela. Ciptanira kepareng daya enggal kepanggih Sang Dyah Rara Ayu. Kanthi kebak ing rasa pangati-ati tan kadya yanipun Rama Ibu Adip. Sajangkah manggu satindak kendel nggih hangemban ingkang putra Jalu Kinasih. Jroning lala mamu maminta mring kuwasaning Yang Manuk. Mugi putra Jalu kepanjenengan dadi darmane panggih-panggih rahayu bejo mulya sak laminya. Satemah mangku wis kamban kang Rama Ibu. Tumuli sang pinanganten sekalian wis apagut tinggal. Mangkono tempuk ing catul netra Pandulu ginugah kang dadi karyane. Amung sajuga kang cinipta nggih ngadani darmane gesang panggih bejo mulya sak laminya saku. Sigra amarpekti sasana panggih nenggih kawujudan tarub agung. Nenggih taarupipun Sang Bagus Timur Apri Yoga lan Dyah Rara Ayu Deni Sri Mulyani. Mangkono kinanti Sang Pinang Bagus tumuli hanyaketi sasana Gendhaga Kencana. Kadingal kumambang kambang Tri Pusparane Tri telu puspa kembang mawar melati mewah kantil. Setelah ana daya kegiatan Giya Kemlawe ngastani nggih sami balang gantal. Apa to kang dadi kegantalane Sang Pinanganten saklorone? Yekti kaujudan godhong suruh kang temu rase wis lininting kaisinan jembelen. Tinalenan lawe menang prasasat wis kepareng pinesti. Lamun to godhong suruh sumurupa nganti weruh temu rase ing teges wis kepanggih jati tresnane. Wondene jambe henem ngemul pralambita ujaring lambetan kajiwa kasarira. Lawe wenang ngiket tresna kaiket katresnane sasat rikalenggan wis pinesti dadi jatulan kramati wauta kaya mangkono. Sigra wis kepareng hanuhune darmanang widak wiji dadi punahadika sigra tinapak pecahing handika kadya gelap sewu bareng lumaku awor isining punahadika amana seta lawan jendi. Mangkono kanthi weni kautaman kinau landesan yen badhe tumempuh ing bebrayan aku. Ranu padha apa to werdi jarunane ranu teges banyu padha werdine ampean. Jroning nala pancen sanyata Sang Dyah Rara Ayu ami jambanipun ngreka maminta winugrahane kawasa. Sanyatane ora ana satya kang bisa hanenutu hanganti ring Gusti kang wajib sinembah anamun Bagus Timur Apri Yoga. Om tansah marpamoring sukma sinut maya winahya ing asepi. Om sini kekang lumaku ganti kang cinawita. Mangkono purnaning nggih ya ngadani ratu padha sigra jinawat astana Sang Dyah Rara Ayu.
kepareng haluhun ingkang katelah upacara junjung derajat. Apa to werdine mangkono derajate kenya sasat us kepareng jinunjung satraju marang boboting priya. Mangkono tangkepasta manunggalke rasa mohong sasmita minengku sang pangrangga busana. Tumanduk kasepen hamiji wujudipun Kendhi Pratala ya Kunda Pratala. Mongko Kendhi Pralambita kendhalining diri padha rasa, padha rupa, tuwin padha nyangga. Wis kaidran tepung galang tirta Parwadi ing pengajap. Tumuli yanadane darmane gesang tebih saking sangsaya manggih bejo lan mulya. Ugi kinandene kang sinebat panjang ilang panjang kang dadi yuswani. Ilang kang dadi Sukaradane. Rahayu Purwa Madya Wasana. Tan kadya kang hangraget rerengganing pahe mengasinebat preksa kalpa kalpatan nenggih Sang Wijaya Dari. Ya kang winastan kembar mayang Wide Purwa sejati pangira keblak papat. Godhong kang rumembe kasiram tirta kawicaksanan wa kabejan kamulyan donya ndelahan. Aka kemul mega aka kembang Kartika Suralawanteng Siwa dene oyate Bayu Bajra. Sanyatane kinarpan sukses kembar mayang arsa kanthi wonten ing marga catur mangkono kang dadi sinekur moko. Yo. Dan sembah liring ulun kapurba risang murebengrat. Mangkono yekti wis kepareng manggih rahayu ciptanira nggenya hangemban kang putuskane haluhuni darmane panggihanut satatane ngadat Widiwidana wis kinanti kinemulan sindur kahawana seta lawan reka keparingipun Bapak Ibu kahamangku gati estu ngatingalaken salubune tiyang sepuh kepareng hangemban ingkang putra ing ngarsa sung tulada ing madya hamangun karsada turi handayani daya rinangkul kinempit-kempit manjing ing sasana Binaturata temah kepareng temanten arsa haluhuni darmaning wisudan tanem tali dharma ing samatawis wedal mangkono sifat sindur wis kalolosaken jiwangga sang pinanganten saklahane daya-daya keparingipun Rama Ibu Adi hangemban kang putra kalanggahaken minangka Nalendra Sedina Ratu Sedalu. Satraju nggih hangemban ingkang putra temah temanten sekaligus pinak lenggah anggana raras keket raket pindho gula kemyupiring pulut satemah ical
wujuding titah pindha dewaning asmara ingkang hangge jawantah. Sabaripun upacara wisudan saking keparingipun Rama Ibu Adip sekalian garwa daya hanganti rawuhipun kadang besan Sutasna panjenenganipun Bapak Ibu Pambudi Ibu Parsih daya keparengarsa kinanti lenggah susila harja ciptanira keparengarsa memanuki kang katemben kami wisuda minangka Narendra Sedina Ratu Sedalu Sanggarya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita semoga ndherekaken. Monggo inggih kepareng ndherekaken sawetah pun pepundhen kawula Bapak Adip sekali Ibu Bila diri keparingipun Bapak Pambudi sekalian ingkang garwa. Mugi wis kepareng tangkep asta manunggal krasa hamiwiti nggih hakikat tali dharmanipun ingkang beto kanthi bebesanan sarimbit kepareng us lenggah ing sasana tinamtu. Nuwun semoga sagung lenggah ingkang satuhu winantu ingkang rahayu purna kepareng jawatasta daya-daya pepak ing sinaraja. Watawis wedal temanten tumuli harsa hangadani upacara krobongan anut satataning adat widiwidana kabyada mugi tansah konjembing pertiwi sumangga ndherekaken. Purwaka kandha ginaruh amurwani lekasing karti gatining sedya krobongan winangun kanthi ingkang angka sepisan ngawujudaken bobot timbang bobot esti kunjukbaripun Sanggarya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita sumangga Ibu. Sepisanan kinarah nderekaken mungguh upacara bobot timbang keparenganipun bapa ingkang hamangku kati sedyane harsa hambobot timbang tumanduk kang katemben kami wisuda minangka Narendra Sedina Ratu Sedalu. Dia hanya keti kang putra sekalian temah us lenggah ing setengah kaipun temanten sekalian mangkono tanggap sasmita genduk ayu Deni Sri Mulyani bagus timur api us lenggah ing papangkon ingkang Rama kepareng mangkono handadak sawanipun yaripun Ibu Dwi Lestari mangkono pangandikane ramane nuwun kepareng matur kados pundi bobot timbangipun tumuju denganipun putra jengandika sekalian bapakne mbokne pun Rama nggone bobot timbang anakmu sak kelorone bobot bebet bibit katresnane sanyatane ora ana kaceke mbokne nuni nggih bapakne kasuwun ampun ngantos bebeda mbang silateng tumanduk putra jengandika sekalian ramane ya sekabeng pamundhuting ibune kula bakal tak tindakke nggih putraku bocah sak kelorone wektu dina jeneng iki wis ora legan meneh wis ditanggung jawab sing pinter nggono lati marang kebrayan iki ya nggih. Bebisik memarah suci tumanduk ingkang putra sekalian Sigra purna ngaya wangsul katanem ing sasana Binaturata. Tandha yekti ramonta bobot timbang dungkap wis paripurna angancuk. Ora tamaning adicara kang angka kalih ngawujudaken kacar kucur estu. Kunjuk baripun Sanggari Sayu Ibu Tera Ayu Puspita. Sasana rahayuni sedya kula semanggaken sumangga.
Apa ta werdine kaprah ingkang hamuwuh kacar kucur netu jaring para winasis sanyatane wong adoh wis dadi sedulur ugi saperangan kaonten kang hamastani upacara tampa kaya mangkono hanut satata lamun ta kakung hamengku wanada wis dadi garwa kepareng ing rikalenggahan us kagungan tanggel jawab jangkep mring kabetahane kula mangsa mongko jejer kepangipun pun bagus timur sedyane karya arsa hangayemi hangayani hangomahe saha nganaki lengeng cipta rumangsa handara beni wajib hangrung kepingulan sarira hangrasa wani wis kasontak isenipun tilam kampil mak gendhogok tan wonten ing kalimput mohong sasmita rinacik basa sang dyah rara ayu wis kepareng hanggelar sindur temumpang ing wentes mangkono kepareng ginendel bakuh kukuh sedyanira jejer bukta kang bekti mring Sudarma giya hasok glondong pangareng-areng ora pepeh ya hamar bekti keparingipun Rama ingkang katemben sengkar saking pidal palareman mangkono kanthi kebaeng rasa pangati-ati satemah kedaling nati penyanipun Bapak Adip ngaturaken gung tarima kasih tumanduk putra sekalian putra kang bekti mring Sudarma daya-daya tinampi kapiji wonten ing gedhong kencana sawatawis setelah mangke kinampi keparingipun Rama Ibu Adip tandha yekti namung kacar kucur sedung kaparipurna nganjek ratamane kang dahar wali mahan dahar kembul bujana ugi katelah upacara dahar klimah Sanggarya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita Ploso Kediren sumangga Ibu apa ta werdine kaprah ingkang katelah dahar klimah duk rikanane dawuh suci ngendikake mangkono sadanira nggenya rinacik basa haluhun ijab kabul satata kedaling ladi sampinangan teng sakelorone janji sabaya mukti sabaya pati sigra paring dulang kang sepisanan mangkono pangudas marane Indra Sang Nalendra Muda temanduk ing garwa bombong ing penggal lamun kang garwa tansah kinanti jejodohan ngatos ing salawace yuswa mangkono paripurna dahar kembul bujana ngancik ratamane kan ngunjuk rucuh dewegan Lesti kunjukanipun Sanggarya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita Ploso Kediren sumangga Ibu apa ta werdine kang amuwuh wujudipun rucuh dewegan anut dawuh suci kinanti basa para tetuwangga kang wis jinumpana ing awiyat mangkono rucuh degan ing teges kekudangan tumanduk sang pinanganten saklorone mugi keparing giyantum katresnan jati tinang sulan reh endah ing sutresna palakrami temanten sekalian inggal pinaringana woh ingkang tresnan kang awujud palma kang bangkit tata jalma kang sinebat putra Hondo saperangan kang hamastani ngunjuk tirta Parmati Adi tirta banyu Parmati Adi winuwuh saha werta semuginan timbuk bakul sinambi lamun ta tirta wening kapundhut saking sumber masjid ing pidalem gembiyungan ing pengajap sedya karya tansah nuntun kang putra tansah sendheku hamari kelu manembah perpepadane pangeran sanyatane
kinudang bisa ninggalake awisane pangeran lan setelah bisa nindakake apa kang dadi dawuhe pangeran. Arahayu ala kasengki nang antosane mit ya ngadani darmane gesang saking ngasane mohan manon. Amin ya rabbal alamin. Ndungkap rombongan wis paripurna. Sayekti temanten dereng bombong ing penggalih lamun dereng pikantuk berkah pangestu Rama Ibu. Lumampah upacara pangabekten utawi adicara sungkem kunjukipun Sang Garya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita Ploso Kedhiren sumangga Ibu. Wis purna genya anuhoni darmane kang krobongan. Sayekti temanten tumuli yarsa hamerpeki kang Rama Ibu nggih pinalak lenggah. Ing sedaya mamung mangestu kajiwa kasaritu nggih kepareng badhe tumepuk ing bebrayan agung manggih rahayu purma madya ing wasana. Pinurwaka kanthi hanglala sifat ageman mangkono salah setunggalipun abdi kinasih kang dinuta minangka juru panyimping mangkono lekasing Sang Nalendra panyimping wonten dawuh sifat ageman lolosen sawetara kanthi ing gedhong pusaka didhawuh kepareng nun madal pasiran duga-duga tiga ngati-ati Yayi wonten dawuh karsane siadi kepriye swami kula dherekaken sowan Rama Ibu nggih Kang Mas kaya mangkono hayo ndak kanthi lekas nggonmu kan lungguh enggal jumujug karsane Rama Ibu yodi namung ndederek kewol semangkah nggih hamerpeki lenggahipun Kang Rama Ibu. Rama Ibu kang luhure ngabudi engkang ukir jiwa lawandaka kang agung pangorbanane paring pitutulur rina wangi tansah kahesti mrih rahayuning putra lulus kangge nayo sedaya ribet rupeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pantese nuba. Ibu bukti jenganipun kula tansah ndederek kewala Rama bekti kula kunjuk anakku kulup kene ndak mban sawetara. Mangsa wektu dina iki jeneng sira ora legan meneh wis duwe tanggung jawab. Reksanen garwamu tan bedane Rama Ibu ngreksa marang jeneng sira kulup wiwit timur ya nggih. Namung dahat kapundi daya kegiatan kula tambah sak gunung anakan kepareng wis nampi dawuh jenganipun Kanjeng Rama. Kaya mangkono iya. Ibu bekti kula kunjuk iya nduk anakku bocah ayu. Ndak pepuji manggih bejo mulya sak laminya ya nggih. Dahat kapundi Rama piye nggih kepareng kula sowan wonten ngasanipun Kanjeng Rama pambudi. Iya. Kuno gelak lakumu enggal jangkahan sowan ngarsaning Rama pambudi ya nggih lebda ing karya kula anakku bocah sak lorone. Kanjeng Ibu Rama kepareng ingkang putra sowan ngabiyantara Ibu Rama kene-kene nduk anakku bocah ayu anakku bocah setinik-tinik kene ndak emban sawetara nini nuwun inggih Ibu
kepareng ingkang putra ngaturaken tumungkul tadah wandana. Mugi kepareng bekti kula kunjuk sahanda pepodo ibu. Anakku nggih, anakku bocah ayu. Wiwit timur tak kula menah tak gendong aja nganti mraja saka kudangan. Malah wektu dina iki jeneng sira kula pingsun pasrahke kula wangsa kene. Mula niku swita pidalem bapa adip Rama Wangsa Bantraja nglancangi. Yen mangsa dhuwur aja sok ngungkuli ya, Nduk. Injih ibu dahat kapundi. Kepareng kula sowan Kanjeng Rama kaya mangkono ya, Nduk. Kono-kono enggal perpekana ramamu. Rama Paduka cimat pepunden kula Rama kang ukir jiwa raga kang putra. Dereng kewala kula saged mbales budi kardaman sing ngandika pun owal kula badhe lelados kalih garwa. Anakku nduk bocah ayu ya. Ndak dedama ndak kekudang bisa mendem jero mikul durasmane wong tuwa, Nduk. Jeneng sira muda tumaruna jebul wektu dina iki jangkah napa ngadati kekarepanmu. Ngendikane para wasis, ora ana jamak gunung kang ora bisa diunggahi, ora ana jurang kang ora bisa diuduni. Wapaton tetekan tekun ing kono bakal tekan lini. Nuwun inggih kepareng dawuh santer badhe kula istakaken. Keparang kula nyuwun pamit wangsul sasana sekawu. Iya nggih. Ndak balang puji sesanti mangke bejo mulya sak lamiya nini gulup anakku bocah sak klorone. Wis paripurna daya maminta pangestu kunjuk Rama Ibu. Kembeng-kembeng luh waspada leweret. Dupi wis keparang hanampi pratana sang pinang bagus lan Dyahtaraya. Reruntungan tedhak ing sasana Binaturata. Keparang mangke arsa hanuhoni darmaning cecitra. Purwaka ngandhani banyimbing wonten dawuh jeneng sira ndak dawuh tedhak marang ingsun ngene sipat agama ndak suwun kondur bali nuwun inggih sinuwun sesandamel kula agemaken kaya mangkono iya yayi wonten dawuh jeneng sira ndak kanthi lelati marang kakang sak lawasing umure awake dhewe ya Di namung ndederek dawuh Paduka sinuwun. Wis kaagemaken mring jiwangga Sang Narendra Muda. Katingal Prabu mewah Marabawa jejenalendra kakebak bir budi balaksana mahambek Purwata. Sinanggit lumangsana kang cecitra. Estu kunjuk menipun Sate Kreatif JP Production sasana pamundutan gambar kinerpa candan ming sejarah nyun keparang enggal pinurwaka kewala sumangga. Sagung pelenggah ingkang satu kinabekten mangkono paripurnane nggih maminta pangestu kunjuk Rama Ibu tetela adi cara krobongan wis dungkap paripurna sinanggit swanipun kadang-kadang juru sungging juru soting yekti keparang badhe kabadhanu sejarah temanten tumuli tansah manggih bejo mulya donya ing delahan amin ya rabbal alamin. Matur suwun sanget saking paripun pepunden kawula nyanipun Sang Karya Sayu Ibu Tera Ayu Puspita Ploso Kediren mangke wis ndungkap kahamban Rama Ibu kagading nggih kepareng hanukani darmaning cecitra daya kekiyatan tumandhip nyanipun Bapak Ibu Adip sakula wangsa semrambah kula wangsa kadang pisan pundha putri kadang pepunden kakung putri ingkang sinedahan wungon paring pangestu paripun Bapak Ibu inggih hamukati. Nuwun sewu dawuh tinampi bilih kepareng temanten kepareng sepisanan mangke kaombongan keluarga inti ingkang nderekaken foto hari kanenggahan sepisan kunjuk nyanipun Ibu Yamtini sekalian nyanipun Ibu Wahyuni angka kalih nyanipun Ibu Sawi Sarimbit keparingipun Ibu Jamini ingkang angka 3 kunjuk nyanipun
Bapak nyuwun sewu Ibu Winarsih mugi kepareng ingkang sampun kula sebatas manipun kasuwun jengkar saking sasana palenggahan angambiongi temanten salebeting adicara foto kula wangsa pekaten nderekaken sawetah. Mangga nuwun sewu sepisan malih kunjuk biyanipun Bob nuwun sewu Ibu Yantini, Ibu Wahyuni, Ibu Sawi, Ibu Jamini, Ibu Winarsih kasuwun mangke foto sesarengan temanten sekalian. Monggo. Nggih, kasuwun Mas manten, Pak manten, Bapak Ibu mesem senyum nggih. Nggih, matur suwun sanget. Nggih, dosa sewu sepisan malih kunjuk keparingipun Ibu Yamtini, Ibu Wahyuni, Ibu Sawi, Ibu Jamini, Ibu Winarsih enggal kapiji sowan ngabiyantara tedhak ing sasana foto kula wangsa. Monggo. Monggo ibu-ibu ingkang sampun kula sebatas manipun yanipun Ibu Yamtini, Ibu Wahyuni, Ibu Sawi, Ibu Jamini, Ibu Winarsih monggo enggal pun gelak lampahipun awit temanten tumuli badhe nderekaken jengkar kanggo kesepisanan. Ngaten. Monggo kepareng yaripun kadang-kadang Dumas Manggala kepareng nderekaken foto temanten sekalian anggur rumiyin. Kunjuk menjadipun sagung hamong tamu keparengipun menjadipun kadang-kadang ing pidalem kemjungan jadipun mbak-mbak ibu-ibu ingkang minangka juru panampi ugi kepareng nderekaken foto temanten sekalian. Sakparipanipun kaumyongan kadang pandana tumuli temanten kepareng badhe kapiji jengkar saking sasana. Monggo nuwun sewu kunjukipun Bapak Ibu nuwun sewu Ibu Yantini, sarimbit Ibu Wahyuni, Ibu Sawi, Ibu Jamini, Ibu Winarsih sumangga enggal pun gelak lampahipun angambiongi temanten salebeting adicara foto kula wangsa. Nderekaken sumangga. Ayo bebas nggih. Ngaturaken wilujeng rawuhipun saking kadang-kadang ingkang badhe hanata pejejibahan ngawujudaken upacara jangkep putra lan abdi negari. Monggo sawetawis kula dherekaken. Sing setunggal pundi? Sekawan lho, Bu Winarsih pundi? Oh niki kirang setunggal Pak. Angge perkawise sekawan teng mriki seratane.
Nggih, ndherekaken mawon. Nuwun sewu kunjuk pun Mbak Riris. Nuwun sewu katuran tindak wonten ing sasana pendapi Pahewan Prasajan. Ndherekaken foto Ibu saha Rama jenenganipun Mbak Riris, monggo. Nuwun sewu Mbak Riris, bebenih wonten oh sampun nggih. Ora usah kesusu ning ndang gage Mbak Riris nggih. Dirantos Ibu nggih. Nuwun sewu Ibu. Pak ingkang ngagem Basopi nuwun sewu, Pak sinten? Pak Putra nuwun sewu. Katuran tindak riyin. Foto riyin, Pak. Kesanipun sejarahnya jangkep ngaten. Lah mboten ditutuke jenenge ya. Pak sinten ngoten. Mriko Pak, nderek foto riyin Pak nggih. Nuwun sewu Pak Warsito. Nderekaken kepada mangke foto sarimbit kula Sogung. Monggo nderekaken. Nggih, ingkang agemanipun sami, nggih. Matur suwun sanget gunganipun. Lho, Pak mboten nderek ngriko foto riyen, Pak. Mau gandengannya teng mriki. Mboten kersa. Tidak mukrib. Nggih, kang panuwun ngantos pepindhan saking paripun para sesepuh ingkang wis keparhangobyongi namung keparingipun namung donga pangestu jengandika sami Dayanana keparingipun anak Bagus Abdi Drasan yaripun Mbak Den nggih kepareng badhe tumempuh ing bebrayan agung manggih Rahayu Purwa Madya ing wasana. Saestu ngaturaken kepaduhipun ingkang tanpa pindhan saking paripun para sesepuh ingkang wis keparing ngombyongi salebetning adicara foto kula wangsa. Keparingipun ugi sanakadang mangkeo sak paripunipun cecitra tumuli temanten badhe arsa hangulati wahyuni judu kepareng badhe lukara busana katong rasuk busana kasatriyan. Makaten mangkono ndungkap wis wahyane mangsa kala yakti temanten tumuli arsa hangulati wahyuni judu lukara busana katong rasuk busana kasatriyan tedhak nyojengkar saking binaturata caca montap lir kinetap caca bang mawinga wengis kumecat paconing lati oh
ande ondarandir sore jonggo kaladu adu sinapet perang segedeng bel murup metu dahanandi wong giya kepareng tilar apa prabon sedya angulati wayu judu praptanira kadang kang pindhine suwun sewangga. Wis keparipun longge ya haluh di dalem cecito mangkono jengkala sang nalindra sedina ratus tedalu tansah konjeming pertiwi. Rawat rinumpaka wauta yen Cina tan kadi jengkar kirabe penganten sari nenggih genduk ayu dene Sri Mulyani Dasa Sang Bidan Gusti Pur Apriyung rep sirep idem permanen ora ana sabawane malang alise godhong andan bebak samirana datanmu mampah amung lamat biarsa swarane abdigra kemasan ingkang sami mundi karya mangkono kadulu pating caleng pating caleng kling keplok umbal angodasih rebut winamana mandhiraka wauka seniling pangaling sang Widawati kang daya hanyape sepune kang swasana anganyudan nambahi sesiora ngepempahen prasajan mandap jok saking dampar dento pinurmakan sang supo ingkang ketemben lenggih wonten sadya alus kekalih ingkang minangka juru lumaku kya tuturi handayani teman-teman sekalian sinuyutan kadang abdi ingkang ketemben sami hangampi lupa cara kanarendan ojo dipun Mundri Mas Dwi Pratiwa Manggala Yudaya Sang Talang Pati tan kantun penyanipun Rama Ibu tadoh pun caketi saged tansah pun ulati sigra keparing ngemban kang buta tansah pun awat-awit mugi tansah tebih saking sangsara pranyata mangkono gelar Budawa sinangkungan daya-daya sang pangrengga busana hang ajarani tumuli temanten hang rasuk busana kasatriyan mangkono kang dadi sikap kurmaka bayangan bayem bayaya paku ngrembuyung ruwe-ruwe ngrawat
sagung pelenggah ingkang kawula peteni mangkono wis ndongap lulus tahajud yak tingginya hangulati mahyuni judu keparang arsana kara busana kantong ngrasuk busana kasatriyan didem permanem tanono sabawane wanang alisik amung panan para ingkang sami gendon guyon wari tampane dhewe-dhewe sinanggit basa mangkono swanipun kadang-kadang ingkang hal sangat napih sepine sasana Mas Medjin monggo sawetah kula dherekaken nggih paring liput temanduk sagung hamong tamu nuwun sewu sisan damel tak lanjutkan oh nggih Mas Arif tak kira nek bocah ning kene ngapunten masuk nggih diwata musik dherekaken sagung hamong tamu sinela adicara suka parisuka kadherekaken monggo sami manjing wonten ing panti boga dahar kembul bujana Andrawina dewata musik Indonesia monggo ayo masuk pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagai sang raja dan bermaisuri tersenyum simbol laksana bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagai sang raja dan bermaisuri tersenyum simbol laksana bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, peganglah amanah dari Tuhanmu agar engkau takkan kecewa. Hidup aman, damai dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simbol bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. dewata musik tembus joki JP Pengobat Sensasi Kreatif terima kasih Sang Karya Sayu Dewa Alibus Bisa Losok Di Kediri saat
Juga tidak menutup kemungkinan nanti dari Bapak Ibu yang mau request lagu. Monggo, mungkin kerson derek nyumbang ke suarane. Nah, niku lho Pak. Cocok. Nggih. Saderenge mungkin enten rentetan acara-acara melih. Nggih. Mangke kepareng badhe kalajengan adicara pedang pora. Nggih. Mungkin kan menawi malah mboten sempet nggih Pak nggih. Saestu. Mboten enten wedal. Niki tesik wonten wekdal Bapak Ibu ingkang pun kersa langsung mriki mawon. Duet angsal, single nggih angsal, rombongan nggih angsal nggih Pak. Dipersilakan monggo. Los nih. Nggih, duet sambil duit bareng monggo. Duet kali duit. Ya padha kok ya. Sampe duet ngono tok wae. Maka yuk Dewata Musik Indonesia tembus dodo anak-anak profesional. Cakcus.
Brangose Zoom. Pripun Bapak, tesih wonten wekdal napa sampun? Niki Bu Yayu monggo sinambi kirang hati dedhaharan nggih dumateng para tamu undangan ingkang sampun pinarak lenggah kanthi merju merdekaning penggalih. Sinar Dewata Music Indonesia. Nah
Tanduk malih mboten. Lagi monggo Nggih. menawi tasih kersa. Menika temanten dereng. Don sewu dawuh tinampi bilih kepareng temanten sekalian wis purna nggiyah ngrasuk busana kasatriyan mangke kunjunganipun Mbak Tia adicara kalajengaken lumampah andut satataning adat widi-widana ingkang rimrah lumadi minangka pangandhaliwara kepareng menjadipun kadang kula menjadipun Mbak Tia sasana rakiting basa nderekaken sawetah menjadipun kang hanyangkul karya sumangga. Nggih matur sembah nuwun Bapak. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan lenggah kakung Semono Putri ingkang enjang punika sampun pinarak lenggah kanthi merdu merdikaning penggalih. Mila menika sumangga kadherekaken adicara candhaipun resepsi pernikahan Mas Timur Apri Yoga lan ugi Mas Deni Sri Mulyani yang nantinya Bapak Ibu akan diawali terlebih dahulu dengan upacara Sangkur Pora. Jih, monggo bersama dengan Dewata Musik boleh untuk musik opening kita di kesempatan siang hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Dan tentunya yang paling utama dan terutama puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tentu setiap hari kita haturkan untuk terus meyakini adanya nikmat yang akan diberikan untuk kita semuanya. Dan pastinya untuk Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, pagi hari ini izinkan saya Tia Ristia yang akan memandu serangkaian acara resepsi pernikahan dari Timur Apri Yoga yang merupakan putra tercinta dari Bapak Gufululu Koadib beserta dengan Ibu Murtiana Dwi Lestari. Yang hari ini tentu saja menjadi hari yang spesial di momen bahagianya akan bersanding bahagia bersama Deni Sri Mulyani yang merupakan putri tercinta dari Bapak Pambudi dan Ibu Parsi. Dan tentunya Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, hari ini kedua insan yang saling jatuh cinta yang sudah mengikrarkan untuk mengikat janji suci bersama. Kita akan saksikan bersama di kesempatan hari yang luar biasa indah hari ini. Tentunya bertepatan di hari Kamis 23 Oktober 2025. Bapak Ibu hadirin tamu undangan akan menjadi saksi lahirnya dan indahnya cinta yang begitu luar biasa di siang hari ini akan kita saksikan bersama. Tentunya Bapak Ibu bersama dengan segenap vendor yang luar biasa yang juga sudah mendukung serangkaian acara dapat berjalan dengan lancar hari ini. Kami ucapkan terima kasih untuk Tera Ayu Makeup Artist dan Dekorasi. Dan juga pastinya bersama dengan Sate Kreatif, JP Shooting, Rafflesia Lighting dan juga Anada Audio serta Dewata Entertainment yang juga pastinya akan membersamai kita di hari bahagia dari Yoga dan juga Deni. Baik Bapak Ibu dan juga pastinya hadirin yang berbahagia, di siang hari ini kita juga akan menyaksikan bersama rangkaian upacara pedang Sangkur Pora yang akan kita saksikan untuk Bapak Ibu di kesempatan yang berbahagia ini, di mana untuk upacara Sangkur Pora akan kita saksikan bersama dengan pasukan dari Sangkur Pora Kodim 0721 Blora. Untuk itu Bapak Ibu hadirin tamu undangan, kami mohonkan untuk bisa sejenak untuk menantikan hadirnya kedua mempelai yang berbahagia yang sesaat lagi akan hadir di tengah-tengah kita. Dan untuk itu Bapak Ibu hadirin tamu undangan, sesaat lagi kita akan saksikan untuk hadirnya kedua mempelai yang berbahagia bersama dengan pasukan Sangkur Pora dari Kodim 0721 Blora. Boleh berikan tepuk tangan yang meriah.